Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qabl wa an aktharukum fasiqun. Larsiku. Kul dawuh sira Muhammad ay asrafal khalqihi luwih mulyane makhluk lil yaudi marwidi Muhammad kowe dawuh karo wong yaudi mana ya ahlul kitab ya ahlul kitab hal tangkimuna mina ana ta padha gething sapa sira kabeh mina sanging kita illa an amanna kejaba ento untuk iman sapa kita bilahi kelawan Gusti ae ma takrohuna gelar sing nggih. Aema takrohuna ora padha gedeng sira kabeh minang walina saking tingkang kita ila ilal imana. Gejobo iman ilal imana gejobo iman bilahi kelawan Gusti Allah. Wong-wong Yahudi, kowe padha gedeng. Kowe arep numpes karo aku. Kowe ora bakal seneng marang takrohuna. Makruh jaman biyen ku maknane gething, gething ku sak ndure har jaman biyen, ngerti nggih? Nek makruh saiki ya mboten. Makruh cilik nggih. Makruh hukum bukan makruh bahas. Nah, iku nggih takrohuna. Kowe gething karo aku to. Iya, kowe bakal seneng karo aku nek wis iman karo Gusti. Nek nek kowe ora iman ya tetep gething selalu. Mulane gethinge wong Yahudi karo Rasulullah iku hukume har. Wa malan barang uzila kang diruturan le poma ilana mari kita ae bil Quran tegese Quran kuwi gething karo Quran ya mergo Quran mbok anggap simpang siur karo akidah akidahmu yang sudah merusak Injil lan Taur. Wa malan barang uzila kang diturunake poma mingko saking sadurunge ul Al-Qur'an ae bima tegese kelan barang uzila kang diturunake poma mingko Injil Quran saking sadurunge nurunake Quran minat Taurat nyatane minat Taurat wal Injil was ilu kudu filan sekali ini piro-piro kitab al-ilahiyati kang bongso pengiran wal aksar hukum lan satu menilu yang kehira kabeh fasikun iku podo fasek fasek kan wa qara'a lan maca al-jumhur sapa ulama jumhur anna ing lafal anna bi fadlan lagi kelawan baca fatihah hamzah anna aksar hukum fa sipun ay wa man wa mata qara'una tegese ora podo gedeng sapa sira kabeh min ausofina saing kira-kira sifat kita illa imanuna gila imanana kejobo iman kita bima ngelanggaran dukira kan ditutur apa mah wajitikot dunalan wajitikot kita bina akbi anak tarahum kelawan sata menilu ngake hiro kabe khori juneng kodoh mentu kabe mentu-mentu anil imani sangking iman bima ngelanggaran dukira kan ditutur apa mah fa inal kufra monggo sata menil kufur bil Quran iya kelawan Quran mustalzimun iku netepake lil kufri maring kufur iman lan barang iso iku kang bener ke apa mau ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bila syakin kelawan tanpa mamang wa qur'anu m bin maisara inna bil kasri kelan diwaca kas ala istinam ing atase istinam utawa kawitan kul al aunam bi hukum misyarrim min dalik kul radhauna sira Muhammad haluna bi wanata durung critake ingsun kok isra kabeh min syarri kelawan perkara kang luwih elek luwih jahat ninggalika daripada mengkono-mengkono kowe gething karo aku lan gething karo kitab Al-Qur ayo mimah daripada barang kultum ngucap sira kabeh Muhammad di maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasabilan para sahabat di maring Nabi sallallahu alaihi wasallam ruya jenwa take apa ana utiana farun apa ana satemene kelakuan atai kurawuna farun sapa golongan minal yaudi saking wong yaudi rasulullah ing kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam wasalu mongko padha njaluk ta padha takon ngono sapa yaudi ing kanjeng nabi takon-takon antini saking agamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mukminu iman kita bila iklan Allah wa man barang unzila
kang diturun ke apa mailai namaring kita ila kauli maring dia ta'ala wa nahnu lahu muslimun wa nahnu ta'i kita lahu kudu Allah iku muslimun apa di Islam kabeh fahina sami'u mongke dalam semangsane padha krungu sapa Yahudi menuh sayang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dikroi saing oleh nerangake Nabi Isa alaihi salam. Kalau pada ngucap sahabat Yahudi lana alam orang ngerti sahabat kita syarun ingkang luwe elek minggi nikum daripada agama iroh kabir panuzilat mongkono jian turun aki adil ayat apa iki ayat hal ukhbirukum bima huwa syarun mimma tak pidu terus itu al turun aki mergo dewe geting dengan Quran geting dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay hal ukhbir ana ta durung awe kabar ingsun kuping sira kabeh bima kelan barang gua kang utahi masyarun nur elek bima sangiba daripada barang bima daripada barang tak tapi dunang kang padha neka dake sira kabeh ing masyarun iku luweh elek tau syarun ingkang luweh elek aku durung tau cerita to ngono daripada akidahmu lebih elek luweh jahat maning apa ya iki mang masuk batannya Allah nak kowe mung geting karo aku geting karo Quran yo elek ning sing nemen iki kowe bakal diazab oleh Allah masuk batan kali dadi siksa iku batan dadi siksa ing dalem ing dalem ngersane Gusti sik masuk batan apane dadi tambis mawon masuk batan apane siksane aku batan dadi siksane ing dalem ing dalem ngersane Allah fa masubatan mangkote lafal mausa tamyiz ni kotor kipe dadi tamyiz li syarrin maring lafal syarrin min syarri min dalika karena syarrin itu termasuk afalu taf dil apane sing luwe elek seksane di sisi Allah bimana ukubatan kelawan maknane ukubah nikso li alitahakamin maring rusak utawa menghancurkan kowe nak sampe isih bali lo awas diandap oleh Allah dirusak oleh Gusti kowe diandap disiksa dunia lan akhirat untuk merusak anda sekalian malana Allah man rupane wong lana kang lana iman Allah sallallahu alaihi wasallam paman mangko iman mausulatun iku mausul badalun terkipe dadi badal min syari sang lafal syar ae man tegese wong apa aja kaum ngeduke iman Allah sallallahu alaihi wasallam min rahmati sang rahmane Gusti wa godi ba'ale lan muring-muring sapa Allah ali ngatasé man aisa kita terus bendu sapa Allah ali ngatasé man bi analuma kelawan sak temene mau loro mau apa rupane geting karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lan ketapa gak sese bi analuma kelawan sak temene laknat lan godok ngono bae di mau jadi sa di mau wa godi ba'ale aisa kita benci to murka sapa Allah alaihim ing ngatasé wong yahu bin hika bin hamakihim in himakihim ora piana human nggih bin hama bin hakima bin himakihim bin himakihim kelawan kesengseme wong Yahudi lan wong Nasrani mau ba'da sunuhil bayinan ing dalem se sakase tekone utawa sawise terjadine kira-kira bayin yaitu Al-Qur'an. Jadi dia itu kesengsem. Oh, ngono. Setelah datangnya Qur'an, dia sangat jengkel temenanan maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam karena miturut dia dianggap simpang siur dengan akidah mereka. Wa ja'ala lan jadike sapa Allah minum sange wong Yahudi mau utawa man lan mau al-qiradata ing ketek. Ai fi zamani Daud tuku dalam zamani Nabi Daud alaihi salam. Wa mutawi man sing dijadike ketek mau asabu sabti ku boro-boro wong sing duwe ni dina setu. Dadi wayah Sabtu kuwi wak pirang-pirang ning segoro. Oh nak liyane setu ora ana padahal ngibadahi kon hari Sabtu. Wandani angel terus pada zaman Nabi Daud disabdo dadi ketek wal khanaziri lan dadi keceleng to babi pi zaman Isa dalam zaman Nabi Isa alaihis bataklim dalam sausé mangane wong Yahudi Nasrani minal maida saking rampadan utawa
buah-buahan yang langsung dari sur. Mulanya ono surat Al-Maidah karena iku nerangake Ramadan sanging swarga. Oh, iki wong Israel wong Nasrani itu luar biasa. Umat yang juga ibu Allah barang sing belum pernah dikasih oleh liyane wong Israel, wong Nasron. Oh, ya Allah, njaluk Ramadan yo, nak kowe kok njaluk tak dungakno Nabi sandungo temenan. Langsung temurun pulang. Idan lana. Gawi riyoyo. Wis. Tapi ini ada syarat, kalau Anda setelah makan Maidah ini kok balik lo menjadi kufur, jangan tanya azab Allah, lebih sadis. Ternyata bar juga ibu-ibuan turun saking langit, dipangan temenan, ternyata dia balik lo, akhirnya disabdo jadi cel, daripada ketek lo yang apik cel, ngono, soeleng hewan yang paling elek. Ngono fakar kalau ngomong tu kufur kono sapa wong Nasrani wong Yahudi mam. Waru wa jin kata kaya apa anal musakhon anal musakhina. Sapa sak temene pira-pira wong sing den salini. Karena iku ana musakhaini ngono. Anal musakhaini tasnia sak temene wong loro kang den salini. Sapa? Kaum Nabi Daud dadiake wadi dadi ket ketek. Kaum Nabi Isa dadiake cel. Selain itu karena orang-orang Pak Al-Musakhain Rasul Habis Sabri itu tetap yang dalam Wong Sing Duni Dino Setu. Kalau hari Sabtu dia itu miang. Orang yang leh malah kodong boleh im. Wah jadi ketek seorang yang berbalingga nak Dino Setu apa orang kena lungo. Eh malah lungo lah nyabrang kali mati. Setu apa Pak? Setu baik. Nah saya yang berbalingga jadi ini Setu Pak baik, orangnya lungo malah lungo. Loh nih gue gitu. Orang oleh lungo kon jumatan, satu paing orang oleh lungo-lungo tegese kon wiridan kon dikir, ngerti nggih? Malah lungo malah nonton ketoprak. Lah jegur kali kecap kelelep mati. Kuwi jarine asal usule. Plus kudane plus jarane wonge kenter kendang mat. Mergo pasono banjir ban. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono lho. Di mau li ana subhanahu karena saat temene pira-pira pemudane ashabu sapi iku musikhun dan saline sapa subhanahu kira dadeng pira-pira dadi ketek wa masyaikhuhum wa masyaikhuhum lan setuhune pira-pira wong tuwa-tuwane ashabu sapi musim itu dan saline sapa masyhub ana zira ing pira-pira celeng dadi sing tuwa dadi celeng sing muda dadi ket wa abadakohun lan wong sing nyembah pira-pira berhala ae mantekese wong atau akang taat sapa wong ahadane wong siji dimaksiatilah ing dalam maksiat datang Gusti kal kahinati kaya dene dukun-dukun iku mau wa utawi wa abadakohun abadakohun iki wong sing ngabekti maring wong tapi tujuan untuk bermaksi ngono bismillahirrahmanirrahim. Mulane wong radikal-radikal iki, wah iki hukum tauhid. Ngomongnya dari hukum tauhid itu adalah taat kepada orang untuk menjalankan kemaksiat. Wa wa matuhun ala silatin. Wa wa utawi awabata tauhid. Silatun iku dadi silah. Silatuman iku silai lafalman. Kaki ro'atil ubayi. Kaya bacaan Imam Ubayi. Wa abadu tauhud ora wa abadu nang jamaah wa abadu lan padha ibadah kono sapa wong-wong Nasrani Yahudi mau atau buta ing tauhud kama afsaha anggalika qiraatu Ibnu Mas'ud kama kok bareng afsaka ngelmi fase anggalika daripada mengkono-mengkono bacaane Ubayi wa abadu tauhud apa sing luwih fase qiraatu Ibnu Mas'ud napa bacaane Imam Ibnu Mas'ud. Oh dua man abadu ana waune. Ora wa abadu tahu tapi ana wa mane. Wa man lan wong abadu kang padha ibadah sapa wong apa buta ing setan-setan. Utawa jin-jin. Ya kuwi kok kok dukun-dukun sing nyembahe kerjasamanya dengan setan iblis jin. Wa kakir atil amas kang baca Imam Almas wa nukhoi lan ma'am nukhoi wa ubida. Rupani lafal wa ubida bimubmabnian kalian dimabnian ke lil maful maring maful wa ubida lan jen sembah atau butuh apa tau
Jadi kalimat satu baik bisa dibaca macam-macam sampai bisa babi itu menurut pendapat madhab tu. Wakan jaran kaya iki baca ni mampu kau imau tegese wa ubida ala kiratin ubat yang atasnya bacaannya imam ubat rifatil ain wa domil ba abud ya imam bacaannya imam abud fatah ngain a doma ba abud ala wazni karuma yang atasnya nafal karuma abudah sorot tegese jadi abu sopo setan-setan mau ma'budan ku den sembah ning dunia sanging liyane Allah taala wa rabbut tauhid lan dua cara tauhid nah ngono wa abudat tauhid ala hadal kerata ing atase iki bacaan loro para jin monggo utawi kang bali lan mausul maring sing mausul mahdhufun ing den buang biha ae ing dalam tauhid ae ambada tauhid ha fihim ing dalem wong nang nasrani yaudi mau au bene ing dalem antarane nasrani yaudi wa qara asal hamzah wa fi fatil ain wa dhamil ba wa abudat tauhid ngono wa abudat tauhid ha wa nasbudal wa abudat ha tauhid fi fatil ain lan waca patang ini wa dhamil ba abudat wa nasbil dal diwaca nasab dali wa jari tauhud lan waca jir tauhudih jadi mudhofil wa huwa mufradun nuradu bi al kasroh wa huwa utawi abud mau iku mufradun mufradun nuradu dikara pake bi kelawan abad tauhud al kasroh iku makna akeh balagul ay balihul hoyati tegesi banget katoke fito ati syaitan yang dalam taat maring syaitan wa huwa matufun alal qira'ah wa huwa utawi wa baca tauhuti diwaca jer dimundhoke mau matufun diwaca pake alal qira'ah alal qira'ah dadi ngatasé lafal qira'ah ya iku lafal qira'ah dadi celeng mau ka qira'ati abidi tauhid kaya bacaan abidi tauhid wa abidi lan lafal abidi wa ibadah wa ubud wa abid bidho mata ini wa ubud lan diwaca dumah karo nengen karo bak wa ubud wa ubudah lan lafal ubudah bi wazni kufrah wa abad bi fathatain lan lafal wa abadan bi fathatain lan diwaca fathah loro nengen karo bae jamu abid iku jamu lafal abid ka khodam jamu khodim wa kuli anti maca apa wa abadut tauhid bil jali bi jali abid wa abid wa abadid men ora wa abadid wa abadid tanggut bi jari abdin lan waca jari lafal abdin afan kron data pake alaman ing atase man ginaan kron jumenengake ala anau ing atase abdin tanggut iku majrun waca jer ala anau ya dul ala min syarin ala anau badal anau ing atase lafal abdin tanggut mau badalun ngeterke dadi badal min syarin sange lafal syari abadid tauhid ya iku rupane nyembah berhala atau nyembah setan nyembah jin wa sab'iyah isnatani wa sab'iyah utai lafal sab'iyah iku isnatani iku loro ulahumah utai nomor loro ne isnatani iku abadid tauhid ala anna abdun abadah berarti lamitur kira asabiyah miturut bacaan kira sabiah itu ada dua. Yang pertama abadat tauhud ala ana abadah yang ngatakan hafal abadah itu fi'lun mati fi'l ma ma'priyun kang dimapnyake lil fa'il abadah wa fihi lan iku tetep nafal abadah domir dan domir aidun kang kembali alaman ngatasi wong wa abadat tauhud ku miturut kal kira asab i wa abadah nyembah sapa wong atau buta ing berhala utawa jin atau setan ngono di mau diatau di alamat wahdi kira atu wiri hamzah wahdi utawi iki bacaan ana loro mau abada fil mandi domir kembali kepada man wa kira atu wiri hamzatin iku bacaane liyane imam ham hamzah wasani imam ana loro ne sani isnatani kira atu iku bacaane hamzah wa wiri malaniane kiro'atun sadatun
Wasa lima utai nomor korone dua pendapat mau iki Quran itu bacanya hamzah wa berlima lantriyane hamzah bismillahirrahmanirrahim qiraatun utawi pira-pira bacaan syadzatun kang recel tegese sing ora pas mulai katanya mengkono malun ayil malun isi wong sing bodo laknat ay al mamsuhun tegese wong wong sing bodo disalini rupa mau syarrun ikulu elek makanan apane panggonane minal mu'minin daripada wong mu'min li anak makan yuk kron sak temene panggonane ulaika tawa malun iku sakorun roko sakor wala makan ala norano panggonan ku maujud asyadu kang luwih banget syarrun apane elek minum daripada sakor karena mereka-mereka yang menyembah berhala yang menyembah setan jin itu adalah tempatnya di neraka sakor padahal sakor itu tempat yang paling awil mantai manane ku ngene ulaika al malun al maghdub alaihim al masum minum al karatul khanazir ulaika al mantai mengkono-mengkono wong sing padha dilanani kabeh ay al maghdub untuk si wong sing padha den muring-muring tau sing dihodok wong sing dimurkai sapa alim al al mas'ulu minhum iku wong sing didadekake minhum sang al kira jatuh utawi ketek wal khanaziru lancer al abidun untuk ngajajah ibadah kabeh atau buta ing setan utawa jin-jin mau syarrun kulit pelek apane makanan-makanane minhurim daripada liyane abidu tauhud minal kufrati daripada kufur jadi nak wong kafir liyane nyembah setan-setan mau ya ning neraka ning tidak sejahat itu. Aladina rupane akeh lan ya semono kang ora kumpul sapa aladina. Baina dil visual ing dalam antaraning gigi pura-pura tingkah. Azami mati kang diwodo. Wa udzallan wis sesat ang sawa isabil saking luweh elek dalan. Ai aktaruhum tabese utawi luweh elek-eleke malun mau dolalan apane apa sesar sasare. Sasar-sasar ane toriki aduh sanging dalan al-mustaqim kang jejeg jadi mereka-mereka itu aliran-aliran yang sesat mulane panggonane luwih kejam luwih elek mulane cara ning surat sing juz 34 niku masalah kagum misakor qulan nagu minal musol musallin wala nahum wala ta'amil mis kowe kok iso mlebu ning sakor to, Kang? Nggih, lho ngono. Kok ulang aku minang musolin, mergo aku Islam tapi ra tau sol. Aku ra tau medeni wong-wong sugih sing kon padha zakat, padha sedekah. Wa nahudu ma'al khaidin. Kula nggih senengane karo sing maksiat-maksiat niku. Panggonane neraka sak padha kaya iki. Paling sesat paling anu memang disinggung banyak kalangan musafir, sahabat ulama tafsir, lama nusilan dalam selang sendiri turun aja di ayat pokok ayat ayat romong kong ngelek ngelek. Sopo sing nacat nacat sing nyelon nyelon al muslimuna. Sopo piro piro kong Islam andal kita bengah dan kita wakalu. Wakalu ya ikhwan al kirojan. Kodoh ngucap sopo andal kita ngucap gini. Ya ikhwan al-kiratahi koncone ketek-ketek wal khanaziri lan biro-biro celeng bayangi sunah mongko padha ninglo ngono sapa anding kitab anding lo angke ngono sapa anding kitab rusa biro-biro dase ana kita ditakoni koncone ketek-ketek lan koncone celeng-celeng isin oh niku rumangsa isin وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ وَإِذَا جَاءُوا لَنَجْعَلَ مَلِكَ قَدَّ تَقَاقَنَا سَوَالَ دِنَامَهُ قَمِنْ سِرَكَبِهِ jadi wong-wong ki mau lek orang-orang yang terlanat, orang-orang yang terkutuk, yang tempatnya paling jahat, paling el. Iku ketika datang gomeng sira kabeh kalu monggo padha ngucap sapa ala dina utawa ulaika ngucap amanah iman kita. Aku ya belemu padha Islam.
Wa teman-teman padha manjing ngono sapa ulai kabil mukhri kelawan kufur. Wa hum ta'i ulai kai kokon kharaju teman-teman padha mentu kono sapa. Ulai kabil kelawan kufur. Nuzila ten turunake ayat apa gege ayat binasene dalam menungso minal yahudi sangge wong yahudi. Kanu ana sapa nas kuyat khuluna padha manjing sapa lan dina utawa nas ala rasulai ngale rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yudhiruna padha martelake sapa lan dina martelake lalu mane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alimana ing iman nifaqon krono munafik terus diwane orang Yahudi sowan ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngaku dirinya orang padahal dia munafik. Ketika temu rasul aku ya kancamu padha-padha iman ku bahayanya munafik. Andi mau terus sabar monggo gawe kabar ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam bisa iya ngelawan tingkai malunin biana lu ngelawan santa meneh malunin yukhri juna iku wajah mentu sama malunin amin majlisika sanging majlisiro multabisina hale podong lakoni bil kufri kelawan kufur andi mau bil kufri kelawan kufur kamada falu kaya oleh wajah wala dina kemalunin lam ya ta'ala kora gumantung bikol bihim kelawan atine malunin syaona bos wiji-wiji masai barang samiau kang bodong rumu sobala dina tawa malunin mingka sangking siro minna soiha sangking piro-piro nasihat miro ini semangat ngedina mulane sing wingi diterangake perjuangane Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kali perjuangan Abu Bakar ya luwih berat gedhe banjarane Abu Bakar mergo tasih rawan tasih anteng-antenge ya itu wis kepenak mulane ganjarane ora pati apalagi sekarang maka Allah Taala memang membolak-balik dunia itu seperti itu ya 48 seperti itu 65 seperti itu aman disusul reformasi dari memang seperti itu. Tujuan Allah gen supaya ngetok di mana yang munafik, mana yang benar-benar mukmin. Makan ini sandi di hono sing aneh-aneh makan itu malah lu sono kiai didatangi berpakaian aparat bengi-bengi arep disuap. Napa kudu disuap? Dites rapid, gitu nggih. Jam rolas kok teko ngene iki ae lapo nggo pakaian seragam bareng ditolak satu saat datang lagi genti pre pakaiane Satpol PP karo kuli lha iki aneh-aneh mulane sampean kalih kula kudu waspada nggih mulane wong Islam sing rukun sing dami walaupun berbeda alir berbeda mal berbeda regani Pak Ijaro, Surabaya. Pak Ijaro, Surabaya. Tamir Najib, Aqab. Sing ditekani niku. Nggih. Nggih. Nggih, zaman aneh-aneh, gitu nggih. Mulane sampean kali kula wis tenang saja. Allah Subhanahu wa taala. Kok jalan setelah 65 ya ngono, masjid lancar kebuak penuh. Nggih penuh kebak berduyun-duyun karena wedi mbok dipaten. Paten. Ya ngono. Nggih, kabeh niku Allah Subhanahu wa taala. Yo ngaten mulane. Hei Muhammad, yo ora padha ngrungokke nasihatmu. Yo wis ngono, ki nek ning ngarepmu yo ngaku kowe balamu iman, tapi nek wis mentu saka kowe yo kufur meneh. Iku sing mental-mental munaf, pengkhianat bangsa dan negara, terutama pengkhianat agama. Ngono. Wallahu ta'ala iku alamu langkung pirsa. Dimakran barang kanu kang ana kono sapa malune niku yak tumuna padha umat ya sapa malune Allah ngerti apa yang Anda sembunyikan apa yang kamu ketokkan ngono minal kufri nyatane saking kufur kowe kan ngumpet kufurmu mbok umpetake mbok tampakken islami ngono nggih insyaallah
Budi mau. Wa gordun. Ngono wa gordun kae tujuane almanunin. Tujuane orang-orang munafik, orang Yahudi, apa tujuan mereka kok sampai menyembunyikan kufur diumpet-umpet no islami diketok. Apa tujuan mereka gorduhum min hadani faksani li munafik, apa tujuan al-mubalighatu iku banget-banget ya bimain dalam barang bikolo bim ngantotep yang dalam kira-kira antine munafikun minal jiddi nyatanya sangin sungguh-sungguh fil makri yang dalam nipu utawa bipu day mereka nyasa bil muslimina kelawan kira-kira wong is ngono waladawati lan mungsui lau maring wong is wong Islam. Apa tujuan mereka? Ya seperti itu, menipu daya, ingin menggembosi wong is wong Islam. Allah yang Maha tahu. Neng kita orang ngerti-ngerti ini secara dzab. Wa taro kasirum minhum yusari'una fil ismi wal udwani wa akli musyukas labi sama kanu ya'malun. Wa taro ningali sura Muhammad kasiran ning wong akeh minhum saking Yahudi ayil Yahudi. Ayusari unakang padha enggal-enggal kono sapa wong Yahudi filismi dalam dosa ayal kadilu tegese goro wa kalimat syirik lan kalimat musyrik. Wal udwani lan dole tongane ngaya dulmi tegese dole malah nasi ngatasi menungsa wa klihim lan olai mangan Yahudi asoka ing barang haram ayal haram tegese barang hangkar rosa kaya diri suap menyuap labi sama yang tisa lele imamu barang kanu kang ono sobo Yahudi ya malu ni buko dong lakoni sobo Yahudi sejelek-jelek sejajat amalan adalah apa yang mereka kerjakan mulani walang tardo anggal Yahudi walang nasoro hatta tatabi amil latakul inna hudallahu walhu. Wae sorang sahabat dinyen wong Yahudi gaweane ya ngono. Nek wong Yahudi kok sadar kabeh negarane ya sepi donyane wagu. Ngono nggih. Ora ana wong berjuang. Ora ana berjuang. Ya kan ngono kuwi munafik iki gunane ngono kuwi rusak-rusak nggih. Mulane berjuang memang ya ana mungsuhe. Nek ora di mungsuh ora diarani ber. Ngono. Mulane angel zaman akhir niki. Labi sama yang bisa lalai saya napa nih suwi suwi cini kanu kang ono kono sobo, budi bau ngar sih kok, kanu ono sobo Yahudi ya malu ngapa dong lah kono sobo Yahudi, hum insya malu hum, apa ngamale Yahudi ada, apa iki amalu. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru labisa ma kanu yasna'un. Shadaqallahul alim. Muga-muga kula kalih panjenengan sedaya kula wayahi kita aman lan sentosa wilujeng mboten enten halangan kanggé mawon ngadepi jaman-jaman akhir menika nggih. Engkang senajan macam-macam fitnah, macam-macam bilai musibah, macam-macam rekayasa tipu daya, kita lan putra wayah kita turun kita sedang, keluarga kita, masyarakat kita, mukminin mukminat khususipun tetap aman sentosa. Amin Allahumma diparingana sami guyu, paringana rukun, tetap guyuli akidah ahli sunnah wal jamaah. Selamat dunia lan akhiratipun. Lan muka-muka kita sedoyo perwayah kita paling tambah istiqomah tambah keyakinan yang kandung amin Allahumma. Lan insyaallah kalau kita minjam muka bagi mencor muka-muka dipalingan aman selamat tempatipun sedaya-sedaya pun lan sedoyo kang sami dari menguyung paling aman ujung buat ternyataan halangan sehingga lancar aman amin Allahumma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.